Kamu ini sapa? Kula Suti. Suti. Dadi yo kamu yo mau rejan ya. Nggih, namung wewengkon Kawira rejan mriki. Dusun niku lho wetan dusun niku. Lah iki arti ndak ngendi? Ajeng ten pasar. Oh, ana. Nggih, ajeng blanja mengke sore niku ra ajeng ngomonge bapak kula. Nggih ajeng pados uga ramping nggih ngomong. Nek aku ki duwe bojo. Kula dereng. Dan ngono kok saksi. Oh, dereng to. Sampeyan asmane sinten? Sajae Aku piro reji. oh. Kawira rejan mriki. Oh, ngaten. Kamu sakwise aku nomor pasar kami ngomong ngrasaku. Nggih. Kersanipun Aku bakal urip bebarengan karo sira. Oh, nggih. badhe bebrayan karo kula. Iya. Waduh. Ngapunten kula dereng tekan semonten nadyan umur kula niku nggih pun tuwa niku kula niku kok raos sing manah kula niku nek omah-omah kok tesih dereng kepengin. Ngapunten mboten saged kula. Durung bisa. Mbok yo legano. Mboten on sewu. Kang Kadulung Duh piye ya iki? Roncan melati ma lela ka onton rino wangi ambung tansah dadi impel kepuntone pantasetiku dununge wong ayu manis ingkang mawe yo ayuning neta Ampun sejak katan ono Ampun ngaten menika. sami Ampun ngaten menika to nyun sewu. tresnaku tan ono liya among siji sira suunti aduh jaye aduh Ampun ngaten menika to. Udan ono katre anto jroning nendra katon slera among siji sira suun tekan ngono lho. Mboten. Mergi tiyang bebrayan ngaten pawitanipun kedah tresna kaliyan tresna. Emane eman suunti ayo Ampun. Ampun ngaten menika to. Sampai dintanya aku.